Bismillahirrahmanirrahim. Konsep dasar awal itu menjawab salam hukumnya wajib, mengucapkan salam hukumnya sunnah. Kalimat mengucapkan salam itu kan di situ ada al-qasdu, sejo. Mula artinya ngeten. Salam itu wajib dijawab jika memang kalimat salam itu masuk kategori kalam. Kalam itu apa? Kalam itu nek tenggene alfiyah disebutkan kalamuna lafdun mufidun kastaqim. Atau al kalamu huwal lafdu al murakkabu al mufidu bil wad'i. Sing diarani kalam itu satu. Dia harus lafat. Lafat itu bisa diucapkan, bisa tertulis. Karena menulis itu pasti juga dilafatkan meskipun alon-alon. Awak dhewe nulis itu kan tetap ono. Gak mungkin nulis mau nulis tok, mesti ono pengucapan entah terdengar atau tidak. Nek sejone kan mesti ngucapke. Murakab tersusun dari beberapa kalimat. Assalamualaikum, jelas kan tersusun. Beda nek as ngono tok. Nah, mufidu berfaidah. Berfaidah itu tegese ono artine. Assalamualaikum ada artinya. Semoga keselamatan terlimpah untukmu. Yang ketiga bil wad'i itu dengan unsur kesengajaan. Itu syarat-syarat kalam. Berarti assalamualaikum menjadi wajib dijawab jika memenuhi unsur kalam tadi. Contoh yang tulisan WA, surat undangan atau apapun, ketika menulis itu berarti lafadz masuk. Kira lafadz masuk. Mufid masuk ada artinya assalamualaikum. Murakab jelas tersusun. Bil wad'i sengaja enggak dia menulis itu. Sengaja. Berarti wajib dijawab. Persoalannya wajib dijawab di sini apakah harus dengan sebaik-baiknya jawaban? Iya tetap minimal sama. Nek surate assalamualaikum WRWB, ya jawabnya waalaikumsalam WRWB ibaratnya ngoten. Dene misalnya ono surat ya gak usah mendadak mbok jawab tulis surat mboten. Utawa jenengan oleh surat uwake mbok jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam mboten. Cukup jenengan ono salam mbok batin gak apa-apa. Tapi jawabnya dengan jawaban yang minimal sama. Termasuk WA. Minimal sama assalamualaikum jenengan jawabnya waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ono WRWP ya tambahi WRWP wong adat pisan. Tapi ketika hanya as gak wajib dijawab dan yang menulis as kuwi makruh. Kenapa gak wajib dijawab? Bukan kalam, orang duwe makna. Kenapa makruh? Karena wong niate uluk salam ke sunah udah gak disingkat. Mending gak usah malah ora kena hukum. Nah. Wong sing kanggone paham bahasa Inggris ngerti maknane misale. Ngerti maknane dan ada unsur kesengajaan. Alah luweh wong maknane beda lah wong maksudku salam kok, tapi ngerti maknane bisa dadi haram. Wong salam kok dipadake bokong. Malah hati-hati. Mending gak usah salam wis to. Nek mung WA wae. Kejaba jenengan memang japri orang yang lebih sepuh apa lebih tinggi. Nek mung karo kanca tok mung sekedar metakok kabare komul gak usah salam wis. Langsung. Kok bisa urip kok, langsung ngono ae. Nggih. Justru malah nek saged nek gawe undangan. Cara salam tulisan salam niku bahasa Gedrik. Transliterasi. Assalamualaikum WRWB luwih apik kuwi. Daripada mbok tulis Arab.
Nek mbok tulis Arab bahaya nek undangan kuwi mbok di akhir gawe bungkus lombok utawa keleleran kepidak wong ana lafzul jalalah. Dadine malah dosa. Ketoke wae pengen syar'i, islami. Wah, nulis undangane nggo bahasa Arab. Assalamualaikum warahmatullah. Lho ana tuwae iku lho. Ana Allahe kuwi mau lho. Wah nek mung assalamualaikum tulisan Arab mbok ida-ida ya ora apa-apa. Wong assalamualaikum ki padha kaya selamat pagi, selamat sih. Iya. Tapi nek ana Allahe warahmatullahi wabarakatuh, pingine syar'i. Ya, lah kok malah dadi bungkus lombok. Lah kok malah dibuat nang tempat sampah. Ngono Abdul Jalalain malah dosa jenengan niate apik. Net wonge ora paham sing duwe dibuat. Awor sampah dipidak-pidak wonge gak paham ora kena dosa. Jenengan wis paham ngene sing mbok lakoni dosa. Dadine niate apik malah dadi dosa. Oh, jariah gawe dosa wong liya malah. Apa meneh ana bismillahirrahmanirrahim. Nek tulisan gedhe kono ora masalah, ora ana jalalae bismillahirrahmanirrahim kan gak ana Allah di situ. Sing sakral kuwi lafzul jalalah. Hindari. Wis ana bismillah, assalamualaikum ya tulisan Arab, isem burine wallahul muwafiq ana wallahu utawa billahi taufik tulis Arab sisan. Waduh wis. Pingine sar. Bahaya malah. Niku terkait salam. Lah nek burung kakak tua misalnya ngucap salam memenuhi unsur kalam mboten? Mboten karena tidak bil wadu'i. Lho kan dilatih. Mbok latih kaya apa? Ki manuk bi gak mungkin duwe akal niate aku tak sengaja uluk salam mboten. Mboten. Hane bel. Bel kan ketika ngerekam itu mungkin ada unsur kesengajaan. Persoalannya dia sengaja uluk salam apa sengaja menjadikan itu sebuah bunyi. Tak kira ya bunyi-bunyian. Ngira? Nah, ini sengaja uluk salam memang. Sengaja uluk salam. Ya wajib dijawab. Jawab ngati wae. Tapi kira-kira memberatkan mboten? Masalahnya kan itu. Tapi nek gak sengaja jawab, gak sengaja gawe mau sengaja digawe bunyi-bunyian, ya ora wajib dijawab. Lah kita kan nggak tahu. Lah kudu piye? Yo anggap wae kuwi ana swara salam ngono kuwi. Ya swara salam anggap wae misale mbok anggap salam jawaban ten ati ngono wae lah. Jawaban ten ati. Luweh becik mending bel sing gak ana salame daripada memberatkan. Iya. Wong ya hukume mau sunah wae kok dadak memberatkan wong sing jawab. Pokoknya nek urusan elektronik nek iso jangan nek iso cara kula gak usah sing ambu-ambu Islam lah. Nek cara urusan elektronik. Jenengan nada dering utawa misale mbok setting adzan muni buanter. Lah kok mbok gawa nang kamar mandi gek ngising wae adzan. Wow, apa dosa sampean? Pingine ketok Islam. Kecuali memang gak biasa nggawa HP wis nek mlebu kamar mandi aman. Lah wong nang kamar mandi saya butuh nggawa HP kok dadak mbok setting Islam. Apa meneh wallpaper gambare napa misale kaligrafi bismillahirrahmanirrahim utawa Ka'bah. Gek buka HP mbek ngising ngene Ka'bah ketok dosa. Wis ora usah gambar Ka'bah. Segawon ae ora apa-apa.
Mula kenging napa nggawa HP mlebu kamar mandi makro. Khawatir ndak ono gambar-gambar kaya ngono kuwi. Kalender barang nek iso gak usah kaligrafi ayat Quran. Wong kalender kena rampung dadi apa to? Apa jenengan obong langsung? Paling digelemek gawe nganu telek cecek. Ke bungkus. Lah ayat Quran. Fotone ulama. Ya Allah. Fotone Mulyanto delek kamar mandi ra apa-apa. Ngusir kecoa. Bahan. Ora bahan bener wong gegelen delok sampean langsung metu. Itu loh. Jadi perkara-perkara yang kita syar'i mending kita lakukan secara aktivitas langsung. Gak usah masalah elektronik apa dihubung-hubungke niku lah. Nah, khawatirnya ndak ngoten. Bel barang nek iso ya wis tet ngono ae ora usah. Assalamualaikum. Lah kok misale sing namu iki kan gak krungu bele kadang bele nang jero. Gek dipencet sedelok assalamu tet assalamu urung alaikum malah. Lho, kalau ora krungu nggih ra malah bingung ya. Lah iya malah repot kok. Makanya tetap tidak bisa mewakili. Ojo sampai adzan barang mbok setelke kaset subuh iki ora ono sing adzan setelke kaset. Ampun. Kalau jawab salam di WA dibatin itu boleh? Boleh, ora kudu banter. Enggak harus tertulis. Nah, kalau di grup nggak harus tertulis, tapi kalau japri ya wajib tertulis. Kenapa? Karena ditujukan ke jenengan pribadi. Kalau grup kan nggak pribadi. Nah, maaf nggih. Nah, ngoten niku. Kuwi salam. Mbuh pertanyaan kok yo aneh-aneh. Tapi bagus. Jadi wajib dijawab jika memenuhi unsur kalam. Yang pertama, lafat bisa tertulis, bisa terucap. Mufid duweni mak. Nah, berarti nek as ngono to gak iso. As WW mboten saged. Ora wajib dijawab. Kan ono biasanya as WW barang. Nah. Lah kados samawa barang jadi ya ora usah dijawab. Apa samawa? Nek sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, donga. Samawa. Oh, ngono tok aja diamini.